tanggamu Sirna Marga layu kowe. Ngantos dangu mungkuripun utusan ulun menika kados dene sowanipun dewaning panggoda pangrencana Pandya Betari Durga kakang. Ah, Durga iki sore-sore ya areng apa iki? Sanggre ketekan Durga niki nggon sing ayem dadi rusak. Nggon sing tentrem mesti dadi congkrah. Wis to, titen-titenan. Angger le nyandang wis kaya ngono kuwi wis. Kembene dijuluk-julukke. Mongko le ndungkluk ning ngarepe Adi Pramesti Bathara Guru ya ndungkluk tenan ora ta. Ah, wis kaya wutah-wutah. Adi, Adi, ayo boten kenging, Adi. Kakang Rodo boten kenging menapa? Ah, boten menika ketok kok. Wah, netrane ndur bingung. Nggih kakang, badhe kula timbali sowanipun Bathari Durga. Nggih, kula sumangkaken. Permoni padha kanthi rajo sak prapta kita. Nemen amen pasang kalimantan tapi tinebi no ing loduni dumawaing tawang tawang pukulun. Kemarin kula ngantaraken sembah semoga mampu di kula kunjo sanda foto batu koi banget di pukulun. Iya. Ulun tompo. Nah, mulai dehem barang. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tanpa nono. Kula pun ninggal jimat pari benda ya nono yang ngasantosan pukulun. Anjiris nyentri, nyentri. Prayoga nunggu niro ngadep. Nunggi pukulun. Anggen kula sewanak sampun trep. Ya wis, wis. Mantul, rati ngeten pukulun. Iya. Hah, wis kayangan ketekan panjalmaning jajalan. Durga padha rajo sak prapta kita. Maestunipun Iman Rada wilujeng. Lah, bareng aku sing bangkeke rak wis sithik ta le gunungan. Prayogana ya Durga. Inggih, sampun mboten kirang prayogi pukulun. Durga. Wonten dawuh, Dik? Durga, Kakak. Oh. Kula wonten timbalan ing adawuh. Ana wigati apa jeneng kita suwan mungko tanpa tinimbalan. Male-male menapa pukulun estunipun anggen kula suwan ngarsa matur kuwi wangadi pukulun menika namung badhe pasrah jiwa raga kula. Pasrah jiwa raga ingkang tegese kepiye? Mugi dados neng kawuningan sampun wonten kawan dosa dinten menika kayiwanganing dandang mangruh ketaman prahara gara-gara kathah Purwadya bolo kula sanggyaning bergasaan jim setan priprayakan ing sami mboten kiyat
lampai goro-goro wonten ing dandang mangore bekasan sami nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung lampahipun para berkasaan. Sareng kula titip priksa jebul wana Krendayana menika kinarya tapa? Pundi ing lampahi tapa menika mutusan kejawi namung atmajanipun inggih menika pun putu Prabu Duryudana wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Lesmana tapa? Inggih pukulun matobat-tobat. Kula menika inggih gumun. Kula menika badhe gumujeng wong nyatane ya wong tapa. Ning nek ora guyu kula menika dos pundi matobat-tobat. Tapa sila gedhepes ning dhuwuring watu ana ngisore wit gedhe. Batobat lah kok ngisore kulit kacang akeh banget. Lesmana inggih mbleder. Botol aku pirang-pirang batobat. Batobat iki tapa dharma wisata. Nah nyatanipun nadyan mekatena jer Lesmana menika tedhai nalindra menika anggenipun nglampah tapa menika ugi andadosaken goro-goro. Nggih. Sareng Lesmana kula dangu. Lesmana apa to sababe dire jeneng kita nglakoni tapa matobat? Tobat tumenipun Lesmana nangis wonten pangkonipun ingkang rayipun Bathari Durga. Anggenipun kraya-raya lampah tapa menika anggenipun kepengin sanget kedunungan wujuding wahyu kanalendran. Inggih menika wujud wahyu cakraning krat. Pukulun. Nalika semanten kula mboten mentala nyumurupi dhateng kawontenanipun Lesmana. Tumenipun Lesmana nyuwun tulung dhateng kula supados kula sowan ngapiyantara Riwangadi pukulun. Dinten sak mangke pukulon sowan kula namung badhe nyuwontena suka lilaning penggalih paduka. Wontena mulung ing penggalih paduka Hyang Adi pukulon keparenga maringaken wujuding wahyu cakraning rat dhateng kula badhe kula paringaken dhateng wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Sabab upapanipun Lesmana menawi ngantos mangke Lesmana mboten kasembadan kaya wahyu cakraning rat piyambakipun badhe ngenthengaken pejahipun badhe pados margi ning pejah pukulon. Om, Mas Tunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Permoni Bathari Durga kula wonten maring dhawuh yen to praptamu mau utawa praptamu ora wektu dina iki sowanmu ning ngarsa ulun wis wiwit mau sira sowan mestine ulun bakal maringake wahyu marang jeneng kita nanging gandeng nggonira sowan ning ngarsa ulun iki mau rodo telat sarto rodo kasep mangertiyo lagi wae ulun dawuh kelawan wahyu cakraning rat dina samengko wis matedhak wonten ing jagat mapan wening wana Krendayana sing gedhe pangapuramu Permoni. Batobat tobat dados sewu sowan kula menika telat. Iya, Permoni. Batobat, tobat. Ah, telat ya presake. Ora saya. Ya ora gasi kok tekane ya. Ora bakal iso ketemu karo wujuding wayu cakraning rat. Wayu cakraning rat wis ulun utus tumedhak ana ing jagat mula sing gedhe pangapuramu Permoni. Nyuwun pamit tambah mestu badhe kula bujung pukulun. Dali ketunyo kaleweran ketunyo kaleweran kenter mungging samudra laya ana oh, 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 oh. Ah,
kencang waru doyong pak pong bu bolong kali jodri sama singgawi kakang rodo wonten menapa semenipun radi benten kawontenanipun nah inggih namung raos kuwatir kemawon kok di raos kuwatir ingkang kados pundi ingkang sekawit kula sampun matur bilih gegebengan paduka inggih boten paduka wedharaken sarana lesan inggih paduka badhe matedhaken wujuding wahyu cakraning rat menika kala mau dadosaken satunggiling gara-gara jebul kawi mbuan anggen paduka sampun perintah dhateng pun cakraningrat supados wahyu cakraningrat manjing angganipun Raden Samba menika sampun nyalai dhateng wewenanging para dewa menika sampun nyalai dhateng pangwaosipun para dewa panjenengan badal anggenipun paring dawuh angka 3 panjenengan boten menggak tuwin boten mengeng dhateng pun Betari Durga anggenipun bujung lampahipun cakraningrat nun sewu lho di menika mangke krimian dadi grejekan geguyon dadi tangisan ing mesinipun para titah menika ngraosaken tentrem amargi tumedhaing kanugrahan ning badhe nungsang puyang lampahing para titah amargi anggen paduka matedhaken kanugrahan menika kala wau boten jumbo kalian sipating kadewatan paduka kakang Rodo nyuwun pangapunten asring sangat kakang Rodo kalian ingkang rayi menika benten pemanggi ainge menawi panjenengan menika ngelenggai minangka dados dewaning para dewa kanthi watak adil mesinipun kula mboten badhe benten pemanggih kalian paduka adi pramestu neng mendak-mendak panjenengan niku mboten adil panjenengan niku ngegungaken dhateng pangawas paduka wewenang kinarya semenang-menang pangwasa kinarya gada lah menika kula ingkang mboten mak matok kula mboten gatuk mila sak pengeripun Betari Durga menika manah kula mboten sekeca manah kula kok ora kepenak lah sak menika cobi to kula atri penggalih kekiatanipun sepinten Wahyu Cakraningrat menika mangke menawi Durga ngetampakan para wadya balanipun wah Wahyu Cakraningrat mboten badhe saged endah tumunten sagedipun boyong dening pun Betari Durga menawi sagedipun boyong dening Betari Durga tanpa rungo Cakraningrat manjing angganipun Lesmana Mandra Kumara Warataya dados menapa jagat menika ah nuwun sewu lho diarep para Lesmana menika turasipun Nalendra Ngastina arep para Lesmana menika anake Ratu Ngastina ning nuwun sewu menika rada petruk dados menapa iki padha kesempatan wayu kok nggoni wong rada ora waras menika lho. Wah, jaket menika dados menapa cobi? Namung sumarah dateng pepesthening kodrat. Kodrat menika kang damel panjenengan, panjenengan ratuning para dewa kok panjenengan boten nemtokake kodrat. Malah sajae panjenengan miradati dateng kodrat menika. Kakang Rodo, lajeng kersa panjenengan badhe menapa? Sak menika kula caosi kamardikan. Panjenengan badhe menapa kula caosi kamardikan menapa badhe nungka dhateng Wahyu Cakraningrat menapa badhe menggak dhateng pun Batari Durga menapa badhe panjenengan dukani dhateng ngrayipun Bathara Guru kula namung nderek kersa paduka Kakang Rodo ibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe pulih dados sekul malih wah panjenengan menika nek wis kelakon kok njot tembunge mung kaya ngono iki sakepenake dhewe ra sekul wis dadi jenang-jenang dadi krecek pripun anjur sampeyane dhewe kan jero ora tanggung jawab sekul wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sekul meneh. Ah, lah ngono iki jenenge kepenak. Tumindak sak geleme dhewe nek wis dielingake terus mangsa bodho wae. Lah menika mboten rampungi perkara. Lajeng ramingipun kados pundi? Ah, sakmenika ngaten kemawon. Gandeng kula sipun paringi kamardikan nuwun pangapunten dhi kula tak raup banyu bening. Kula tak golek keweninganing jagat katermaning jagat serananipun kados pundi? Manut dhateng neraka ing sithik pangotal kemawon. Thank you.
Mboten nginten. Lah kok malah jebul kados mekaten kawontenanipun kayuwangan penyarian. Kula wonten maring adawu. Ulun boya bakal pangling kelawan watak wantun ing Kakang Narada. Ingin tansah cengkah kelawan panjenengan ulun. Niki. Mula Kang Sangka Kuwendra Yama Dipati wonten timbalan bungulun. Kita tatanan para Durandara, para Hapsara Hapsari. Ayo kongsi ana ingkang padha melu-melu perkara iki awit satemene perkaraning wahyu mau, perkaraning para titah. Nggih. Mung ulun ora bakal mentolo kelawan Bathari Durga. Nedya ulun ngawat-awati saka kadohan kaya ngapa lan apa ing katindake dening Kakang Resi Kanika Putra. Keparang paduka pukulun. Budhal napa ra Jawata para Hapsari kang padha sibo jeneng ulun nedya manjing telenging kayiwangan. Nggih. Ngestaken dawuh paduka Iwang Adi pukulun. Kaya wis ora ana dawuh maneh Bathara Indra kalon ulun ngestaken dawuh pukulun. Purna gatining pananggilan. Sang Iwang Manik ngaya arsa tedhak saking Sela Kandawaru binangun. Nalika semanten kayap sangganing para widodara, widodari ingkang samya miring tindaking Sang Iwang Jagat Girinata. Katingal saking Mandrawa gumebyar busananing Sang Iwang Manik maya kaya ngalahake Sang Iwang Pratangga Pati.
Krabala kang tumengal prang campuh, prang campuh samya medali lerthadhet wileting koto danyang kung mangunjang nitim benjang sang aji mijil lati nyong medali wus Manwerta Manwerti Batobat Lesmana aja ngawur. Kowe nak basane para sata Kurawa dene kowe ngadep ning ngarep aku. Aku Eyang Mupandya Bathari Durga. Wala inggih Eyang. Kula ingkang mayapun Lesmana Mandra Kumara Cemadong dawuh kados pundi anggen paduka gayuh wayu cakraning rep. Badhe kaparingaken dhateng kula. Mongko nalika semanten kula wis sumpah nuruti menapa sing mangendikake. Nek Lesmana isa kedunungan wayu cakraning rep sesuk patine ora ditampa dene sing gawe urip. Sukmaning Ramyang dadi balaning Bathari Durga lapundi wahyune kok mboten wonten napa-napa. Sampeyan mboten beto tas. Nggih nggawa wahyu. Wonten dawuh menapa Pandya Bathari? Wonten dawuh menapa Pandya Bathari? Wonten dawuh menapa? Putuku nggih Resmana kowe tak kandhani ya. Nggih Eyang kepelipun. Kowe tak kandhani nggon suwan ngersani Wang Jagat Girinata iki mau jebul telat. Ya ampun. Telat pripun? Napa Pandya Bathari dereng pengalaman? Kok saged telat batu-batu, praptaku kowe mau telat. Tegese rada kasep. Nggih, lajeng. Iwang Pikulan Jagat Girinata wis paring dawuh kalawan Wayu Cakraning supaya tedhak ana ing Alas Krendayana ya laladan dandang mangure. Pola sing gedhe pangapuramu ya Lesmana yen tanggon kusuwanan ning kayangan iki mau gagar wigar nanging aja cilik atimu. Ora usah dadak kowe rumangsa pepes pupus bayu kang tapis. Dina semengko aku tapi para wadyabala berkasan tak kon ngubengi laladan wana Krendayana. Yen pancen bisa nemokake wujuding Wayu Cakraning bakal diboyong diwenehake kowe. Lesmana, wala pripun. Monggo wis kebacut sumpah barang lah kok jebul ora ana nyatane niku kepripun Eyang? Ora sawedi Jaramaya wonten dawuh. Maling raga, maling sukma kabeh ora tak wiji mbaka siji. Ketapna para wadyabala berkasaan jim setan ubeng ana laladan wana Krendayana. Mengko yen wis ketemu karo wujuding Wayu Cakraning boyongan wenehna. Putumu Lesmana Mandra Kumara ya Jaramaya. Oh inggih ngestaken dawuh. Oh inggih ngestaken dawuh Pandya Bathari. Lajeng pangkatipun para wadya benjang menapa? Ora ketang sambung apa carita mangkat dina iki Jaramaya kanthi para wadya bala. Nyuwun pamit madhal pajelan tambahi mengestu. Yeah.
terus kula kepripun niki Eyang kok aja aduh-aduh karo aku bareng karo aku melu golek undi wujuding wayu cakraning rap. Ngendi nggone ketemu kok ora usah dadak permagang karya engko Eyangmu ing dandang mawur iki bakal meksa karo wayu supaya gelem omong marang jagatmu ya Lesmana. Lah rak ngoten. Tegese sampean tanggung jawab. Sampean pun sagung kayoke wayu badhe kula boyong wonten ing kasatriyan Benjang Kinarya Srana anggen kula nurunaken wijining ratu tanah Jawi. Iya, iya. Nggih. Mong-mong bakal mijekke ratu kuwi kudu duwe pacangan. Apa kowe iso golek pacangan sing trep lan jumbo karo kahananmu? Ke perkara niku gampang. Siji pesti, loro jodho, telu tibaning wahyu. Niku gumantung wonten panguwasaning Gusti sapa ngerti sak rampungen kula entuk wahyu kula terus entuk jodho. Iya nggih. Ra ora kudu anak ratu to yang ya mesine kudu putra Nalindra supaya turunmu kuwi apik. Oh lah kula niku sok ngawur. Waton kula seneng nggih kula sikat. Lah kuwi kaya ngono kuwi aja mbok lakoni kudu mbok lereni. Iyan wis ento wayu ya kudu putra Nalindra ingkang duwe. Bobot ora sak karepe dhewe. Nggih. Lah saiki apa wis tepung karo putra ratu? Dereng. Tepungan kula ming bakul mi ayam. Batu-batu bat sampe nakmu dhewe ora nggih kajenge wong ya apik kok. Kula niku ora nyawang anak ratu napa kawula sudra sempali maju kiling bali lungan. Waton kula cocok. Nggih kula gelem. Kula niku kaya mimin we gelem kok. Batu-batu bat putra ratu kali congcrongoh men. Mbangane mumet. Pripun ora iya. Ayo mangkat kula wayahe cakraning. Monggo yang Betari Durga kula dereaken bidal upaya wahyu cakraning rak. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup. Mastunama sidam sekaring bawun langgeng. Ora nyono babar pisan jebul sinampiran kewajiban kudu wujud kanugrahan kang aran cakraning ret minangka dadi srana ganjaraning jawata ingkang ditampa dening titahi lan uga sinebut wahyu kanalindran ya mung pitungkasing iwang manikmaya ingkang tansah gumana musik ana ing talinganing cakraning ret kudu pertitis nggonku nibakake pamilih marang sapa titah ingkang pantes dadi swarganing cakraning rat muga-muga aja nganti kleru pamilih ing wahyu cakraning rat. Wah.
hanggro sesumbar lindo bumi kunjing kumalu dukuntur katup lumembak penyukang kumambang ladalah ngemban jauh timbalan ning pandya bedhari durga kinen ngupaya menyang endi dununging wahyu cakraning kerep ing wis budhal saka ing kayawangan Suralaya tumuju ning wana Krendayana maling sukma apa Kakang Jaramaya iki ning wewujutan kok aneh-aneh iki apa bangsa ning berkasaan apa isih bangsane balane awake dhewe lha kok dadi disawang cat katon wujuding satriya bagus nang yen ditamatke suwe-suwe ilang wujute cah dadi cahya biru maya-maya ingkang blerengi nang mripat iki apa iki oh, mesti bakul lagi aja sembrono lha nyatane nggawa plenthong dudu plenthong lha apa Kakang menengo dhisik tak takonane dimen prasaja yo takonana engko yen kira-kira ora gelem prasaja atubruke wapoteng-poteng awake yo aja nganti kesusu iya Kakang Jaramaya sapa kowe ong wilageng Mas Tunama Sidam sekaring bawono langgeng kita orang ngerti lawan jeneng ulun, ora jeneng mokal. Jalaran ulun winastan titah uga mbuya, winastan jawata uga dudu. Nanging ulun titahe ngubathara. Sapa kowe? Luwih dhisik ngakuwa sapa? Jaramaya abdining Pandya Bathari Durga. Aku maling sukma, abdining Pandya Bathari Durga. Kowe sapa? Tambuk marang aku. Utusaning dewa saka kayiwangan Suralaya ingkang bakal tedhak ana ing jagat anyalira kanugrahan ingkang aran Wahyu Cakraningrat ya ulun iki wahyu ning kanalindran wah adara kowe iki ngopo saking senengku Kakang Jaramaya seneng mergane wis ketemu karo Wahyu Cakraningrat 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 buna kawekasan ya iki sing digoleki canda kowe iso mbaya Wahyu Cakraningrat bakal gedhe kancane saka Pandya Bathari Durga ya Kakang Jaramaya ya iya ana wigati apa dene kowe nyegat kelawan aku ngemban dawuh timbalaning wang pikulun Pandya Bathari Durga ingkang dadi srayaning Raden Lesmana Mandra Kumara yen to Wahyu Cakraningrat kudu momong jagating putra Ngastina ya kowe kudu momong jagating putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara ayo mingkari gelem apa ora ora gelem ngomong jagating Raden Lesmana Mandra Kumara aja takon ora ngentar rajang-rajang kaya brambang tak iris-iris kaya lombok manut apa ora Jaramaya maling sukma ora ana jamak lumaring atase wahyu manggon ana ing angganing titah sarana dipeksa wahyu nitik marang kasuwargane sarana nintingi marang pambeganing titah ingkang bakal dadi swarganing wahyu oh ora sah kokean gunung tanpa guna ora sah kokean bidato manuto hak candak kowe tak boyong ngarepe Pandya Bathari Durga manuto bondo tanganmu tak kerincung sikilmu agawa tak makan mancing ana ing angganing radres menapa kowe gelagelem mlebu mesti tak blesek-bleseke kenah kowe kudu mancing angganing radres mana mergo yen to kowe mancing angganing radres mana sesuk Kurawa tekaning pati ora bakal ragane bakal dadi panganing para baju barat sukmaning Kurawa mesti bakal dadi balaning para baju barat ateges baju barat akeh kancane akeh balane mula Kang Soko kuwi Wahyu Cakraningrat dina samengko kowe manut tak bonto tanganmu ayo tak goyong tak bopong tak mlebokke ning jagat ralis semana mantra kemana
Wis kaya omong dhewe. Aku rasa omong. Aja nesu Kakang Jaramaya. Lah tenimbangane ora ana kata-kata aku sing ngomong. Yo, gelem apa ora? Ora ana jamak lumring sarana dipeksa. Mulih ento nganti jara melan maling sukma meso kelawan wahyu cakraning ret. Sing gedhe pangapuramu ora bakal bisa minangkani yen ngono apa dadak rudha paribeksa. Lah, yen ngono apa dadak tak perkosa kowe. Sakarepmu nggonmu ngarani sing baku ora bakal gelem tok boyong. Wah, saut. Candak boyong ning dandang mangore. Wah, saut. Tak damu terus tak amplok. Kono kowe minggat wae kono. Kowe sengit. Hanya apa? Abang dene tali tak kerincung sing kene patruke raden semono menung mlegit iki ya. Maling sukma. Remuk. Remuk piye? Mboten nganti kanyana-nyana lha kok jebul. Ingkang nami Wayu Cakraningrat menika panjenengan utusanipun dewa ingkang mboten saged disangga enteng. Ora iso disangga enteng piye? Ngancen ira kok. Kula antem luput cupet. Mboten kenging. Ketoke kaya kena awake ning jane ora kena. Wah, lajeng piyambakipun ngamuk punggung Sultanir. Kula dipun jotosi. Piye? Kula dipun jotosi. Menawa kula semanggen Gusti Jaramaya kira-kira Jaramaya monggangipun badhe nyepeng dhateng Wayu Cakraningrat. Nyatanipun kula boten saged menang kalian wujud Wayu Cakraningrat. Bedaya sekti kalintang jayaning perang. Wah, kaya ngopo tak sawange kalian. Ojo pamer, ojo nganti ngungalake dodo ngleleng pacakmu gembilu sirahmu. Kowe iso menang karo maling Sukmayo Jaramaya. Sirnakno leganing atiku luwung boyo tekaning pati ora kelakon boyong kowe Wahyu Cakraningrat.
Nyuwun pangapunten Panjo Pedhari. Kula kinten sanes panjenengan. Tobat-tobat sapenake dhewe piye caramaya? Saged pinanggih kalian wujuding wahyu cakrane ngrep. Namung jebul mboten sagedipun sangga endreng. Nyatanipun wadyabala berkasaan sedaya sami salang tunjang rebut dujung mengsah wahyu cakrane ngrep. Mboten purun dipeksa manjing angganipun Raden Lesmana Mandra Kumara. Tobat-tobat netangi kamurkaning Bethari Durga. Bapak keperanggul mungguing ayudo kepapa bawatnya bentar kepapaknya mungguing aloko oong iwang Panjo Pedhari kulo ngabdi ngatur akan sembah pangabekti kulo kunjuk batobat ganep toto susiramu tak tompo. Orang liwat pengestuku tanpa nono. Kulo pun dinggo jimat. Eman temen yang atasnya kuin dadak ngerusak wadyabala para berkasaan. Eman temen tuto kuin dadak gawe geger wadyabala jim setan wadyabalaku yo anak-anakku kabeh wayu cakraning rat. Yang atasnya jejering wahyu wisih. Kesawapan watak angkara budi candala isih mubal hawa nepsumu kowe ngladeni marang apa sing dikarepe para berkasaan. Nyuwun pangapunten. Kula mboten marai. Tuwin kula mboten damel dakdakan ing pasulayan namung ing dados gumuning manahipun ing ngabdi. Teka kula menika dipun piji minangka dados wahyu kanugraning dewa ingkang tumedhak wonten ing jagat. Monggo sampun kaparingan kamardikan dening Wang Pikulun Jatimurti kula kedah nemtokaken swarga kula. Menapa inggih jamak limrah ngatasipun wahyu mapan angganipun titah sarana dipun peksa. Nembe sepisan menika kula ngawuningani. Mila sampun ngantos ing mangke sisip sarta klintu anggen kula momong jagatipun titah. Kula nyuwun pangapunten Panjo Pedhari paripaksa mboten saged kaboyong supados momong jagatipun Raden Lesmana Mandra Kumara. Batobat-obat wangkal kowe. Kowe arep wani karo Bethari Durga nadyan aku kuwi mapan ana ing jagat nang aku dadi garaping para dewa. Aku kuwi isih klebu Jawata. Aku isih klebu para Jawata tridasa watakna ya ming kayiwanganku mapan ana ing dandang mangure. Nanging satemene aku iki isih Jawata isih diakoni garaping dewa dening Wang Pikulun Jatimurti. Kula mangertos. Mlengking saking menika kula tansah hormat dhateng paduka Panjo Pedhari Durga. Mlengking saking menika Panjo Pedhari dinten sak mangke kilanana kula nemtokaken dhateng kasuwargan kula. Kasuwarganmu aku ing bakal nemtokake ya kuwi momong jagating Lesmana mboten saged nglampahi. Yen ngono kowe wangkal. Mboten ateges wangkal, namung kula sampun kaparingan kamardikan dening Wang Jatimurti. Wang Jatimurti nelakake yen to kowe bakal mancing angganing Raden Lesmana. Upami Wang Jatimurti sampun lilakaken paripaksa kula badal dawuhipun Wang Manikmaya, paripaksa kula kedah pados kasuwargan kula piyambak. Mboten sarana dipun peksa. Tobat, tobat. Yen ngono ora bakal rampung perkara iki entuk ora tak rudo paripaksa. Mapan tak saot kowe tak boyong tak papanake ana ing angganing Lesmana Mandra Kumara. Ayu cakrane ngrat. Kula butuh wahyu, mboten butuh obat. Obate sapa? Lah wae yang kok batobat-obat. Batu mo batinggi batu roek. Batobat-obat iki wong budhek ora anak ratu kok ya sudah rungon tobat. Ola dalalah saking kadohan kaya wong bakul obat. Ora bakul obat. Wes rasane dadak kakehan gunung Lesmana marang gage sawangen kae.
Wayu Cakraningrat mabur. Ngambandir Gantoro kapeksa mapan yang gamu ora gelem. Ger, kowe aja enak-enak. Wong gak ya Wayu ki kudu mbudidaya. Banting rogo meres kringet. Ayo dibujung karo yangmu Pandhu dari Durga. Wayu. Kandhani ngeyel kowe. Waming takon mapan ana ning anggah kowe kok ora gelem Cakraningrat. Wayu Cakraningrat mandheka kowe momong karo Lesmana Mantra kuwi. Krendayana menika ta warnane putra ing Darawati satring bareng karo Raden Samba ya Raden Kusuma kilat moko mahasing asamun nglampahi tarak bruto tetegi samadi maladining tanana ingkang pinindeng kejawi amung kanugraning dewa ing winastan Wahyu Cakraningrat jumbo kelan sasmita ingkang sampun tinampi nenggih Sang Kusuma kilat moko ya Raden Samba mila milalu nilar kaprajan nilar kasatrian parang garuda manjing telenging wana nglampahi tapa brata eling-eling putra ing Darawati gedhe perbawane tapaning Raden Samba menika semanten ing batos kaya wis pepes bayu kang tabis wis watara lama nyong lampahi tapa parandene dening wonten sulaing pepadhang pikantuk kanugrahan dadak sakoleng mangke sak ninggiling wana Krendayana katingal ana mendung peteng ingkang nglimputi papaning Raden Samba kenipun alampah semedi dupi piyak kang mega cumlorot saking Dirgantara nenggih ceroting Sang Wahyu Cakraningrat merpeki papaning Raden Samba anggenipun lampah tapa brata. Allah
kacaryan putra lamun kawekasan ya kami sanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto wisanggeni maya Wisnu Pratinto ong bilaking mastunama sidam karing bawana langgeng Raden Samba nadyan jroning alaku tapa nanging ulun percaya lamun sira midhanget apa kang dadi sabdaning ulun marang jeneng para Raden Samba Raden Murhanira ulun wujuding wahyu cakraning rat ya wahyu kanalindran ingkang sejatine sira gayuh sarana laku tapa brata wektu dina samengko jumbuh lan ngendikaning Iwang Pikulun Jatimurti antara Raden Samba kuwi kapetung wayah dalem Sang Manikmaya awit turun saka Prabu Bathara Kresna mongko wong atuwa kita Prabu Kresna muno titising Sang Hyang Bathara Wisnu Wisnu putraning Sang Manikmaya mula gandheng wis ana dawuh saka Iwang Pikulun Jagat Giri Pratingkah Raden ulun bakal njajal momong nglawan jagating putra ing Ndarawati. Lamun sayekti mengko ulun betah mapan ana ing angganing Raden Samba, ya pinesti Raden Samba ingkang bakal kuat nurunake wijining ratu ana ing Nusa Jawa. Nanging to lamun Raden Samba ora kuat kedunungan wahyu ateges panjenengan ulun gone lenggah ana ing jagating Raden Samba uga ora bakal krasa jenak sarta kepenak. Ya mung pepacuwe kudu mbok singkiri Raden aja demen adika ngadigo ngadiguna. Aja demen panas baran nglungguhana penggalih ingkang sareh, sabar sarta ikhlas. Luwih-luwih aja demen ngendak gunaning jalma. Lakonana urip kanthi suci lahir lan batin aja kelepetan kelawan dedusan sayekti yen to nganti tansah tumindak dosa dadi srana wahyu ora bakal betah momong lawan jagat kita. Wis cukup iki wae ulun ingkang bakal welingan jeneng kita Raden Samba. Ulun manjing jagating Raden Kusuma Kilatmoko. Kaya ngapa gone ulun bakal momong lawan jagating Raden Samba? Kira-kira ulun betah apa ora momong marang jagating Raden Samba putra ing Ndarawati. Dewa Bathara ya jagat pangestungkara ngono adalah. Yen ngono ora mus praundhundhane nggonku wis ninggal kasatrianing parang Garuda manjing tengahing wana. Lah kok dadi ki mau aku krungu swara demeling ing tanpa wujud. Swara mau ngandhak yen to tumedhake wahyu kanalindran, ya wahyu cakraning rat ingkang tak goleki wis momong marang jagating Raden Samba. Adalah. Lah iki lho numuse apa sing dadi gegayuhane Raden Samba. Tarewangi lunga saka negara aku nirar kadonyan ninggal kamukten nglakoni sak tataning wong papa prihatin ning tengahing alas. Pengajaping atiku muga bisa kasembadan penjangkaku. Lah kok jebul dewa mujabayo apa kan dadi karepane Raden Samba. Dina samengko aku wis dimong dening wahyu ning kalalindran ya wahyu cakrane dalah. Sapa coba saiki sing iso ngungkuli marang Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmoko. Aku eling-eling putra ing Ndarawati wong atuh aku kondang kalukeng ratiting Sang Hyang Bathara Wisnu mongko putra Raden Samba dasare kedunungan wahyu cakraning rat. Bakal tak biyawarake ana ing negara Ndarawati.
bakal tak kabar-kabarke marang para kawula yen to Raden Sambawa wis kelakon gayuh wahyu cakrane rat mongko kuwi wahyu kalalendrana teges tedhak turunku sesuk ora bakal dadi wong popo sudra ngulandara mesti badhe bakal dadi wong pangkat bakal dadi wong derajat saora-orane mesti bakal dadi nalendra wong dasare aku wis ngregem wahyu kalalendran yang ngono bakal pinardawa kamulyane Raden Sambawa. Ah, ning wong sak jagat iki ora ana sing iso ngembari marang putra Indrawati. Raden Sambawa. Lah kok jebul iki muni Raden Sambawa ora kuat kedunungan derajat, ora kuat kedunungan pangkat. Lagi wae panjenengan ulun melingkarang kalawan Raden Sambawa aja tumindak sesungaran aja demen umuk adika ngadiku ngadiguna kang mangkono dadi jalaran nggon ulun ora betah momong lawan jagat kita Raden Sambawa sing gedhe pangapura kita ulun bakal nerusake nggon ulun kekalangan ngupaya lawan swarga ulun Raden Sambawa. Waduh, wah edan. Jebul bener kandhane wong tuwa-tuwa kae nek ngandak kena watuk kuwi iso ditambani nek watak iki pancen wis digawe wit lair ora bakal iso ditambani isane ya nes tekaning pati. Mongko wis tak eling-eling lho. Aja umuk, aja sombong. Lah kok dadi Ndrawili ucapku kaya ora iso dikendhaleni. Nganti wektu ucapku ingkang marakake sarta dadi jalaran wujuding wayu cakrane ora kuat momong karo jagating Raden Sambawa. Wah, jagat, jagat. Mengarep entuk kamukten mengarep iso mulya iku angele ora jamak-jamak ya to. Kowe aja lunga wayu cakrane ra tayo. Iki putra Ndwarawati mongen supaya pinardawa kamulyanmu. Pindha kumbang hangacaping madu sarining kawang susuh angin ngendi gone mastu nomo sidam karing bawono langgeng kanika putra ingkang sowan ana ing abiyantara ulun ayo ulun sawu-sawu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadono. Kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ping pabekti kula kanggo sandhap padha paduka Hyang Adipu kulun. Iya, iya. Kanika putra ulun tampa.
apa to sababe jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan. Ah, berkencang warudayeng, Pak Pong, nyuwun pamapunten ing sak kalangkung kathah. Ari bangsa kula sowan ngabantara Iwang piku lan nasih prana. Badhe ngaturaken kedadosan ing lumados wonten ing kahyangan Suralaya. Adigura ingkangipun dawuh dhateng pun Wahyu Cakraningrat supados terdak wonten ing jana luka. Kinarya kanugrahaning titah inggih mriku wujuding wahyu kanalindran. Yo, ulun wis prisa. Apan Manikmaya nampa dawuh saka ulun. Ah, mekaten Bu Kulun. Yo, Narada. Sabanjure kepiye? Teka kaya mboya katon tentremati kita. Inggih, dipun sababaken Adi Pramesti Batara Guru ingkang wayangipun paring dawuh dhateng Wahyu Cakraningrat. Supados sak mangke saged mapan angganipun turasipun Manikmaya. Inggih menika turasipun Adi Pramesti piyambak. Mboten sami kejawi namung wayah ing utawi putra ing Darawati inggih menika pun Raden Samba anggenipun ginadhang gadhang dening Wang Pramesti Batara Guru saged pikantuk wujuding wahyu kanalindran. Narada, kita mboya usah kuwatir. Sabab Cakraningrat wis weruh sapa ingkang pantes dadi swarganing Wahyu Cakraningrat lan sapa ingkang boya pantes. Ah inggih namung kuwatos sing manah kula. Menawi mangke wonten cawe-cawenipun Adi Pramesti Batara Guru anggenipun nglulusaken Samba saged kasembadan panjangkanipun Iwang miku lu nasih prana. Kagiat risang kapirang ori nangkul kinempit-kempit dosang rek naning bawono. Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Yo, ulun buya bakal pangling kelawan watak wantuning Manikmaya ingin tansah hambrung ingin isi kesasapan sarto hawa nepsu ingin makantar-kantar bekasan luputing petung terutu. Ah, menikah ingin kula kuatosaken. Ya ten pancen kaya mengkono ulun kudu cawe-cawe perkara iki. Kita mboya usah kuwatir. Baliyo marang kayuwangan ulun ingkang bakal ngrampungi lelakon ana ing jagat. Sananipun kados pundi? Satemene pancen mboya pinesti lampun Samba kedunungan wahyu sabab Samba mboya bakal kuat kedunungan wahyu Cakraningrat. Ya senadyan kabeh mau wis dijongko dening Manikmaya. Nanging kudrat ora bakal bisa diwiragati dening sapa wae Narada. Dening kang kuat ya kuwi satriya. Tedhak turuning Nalindra ingin tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu. Ya mung satriya iku ingkang bakal matedhakake sarta nurunake wijining ratu ning nusuwa Jawa. Dene satriya mawis tinuding dening panjenengan ulun bakal nampa wujuding wahyu Cakraningrat. Ah nggih, pokoke kula semanggaken. Mula kang sangga kuwi kita bali marang kayawangan ulun bakal tumedhak ning jagat narik kawigatening wahyu supaya aja nganti kliya jumbu kelawan kodrat ing wis ulun tetepake Narada. Ah nggih ngestaken dawuh maturaken panuwun tanpa pepindhan. Dene mengko yen tono muga-muganing Manikmaya ingin bakal melu-melu sarta bakal ngulusake apa kang dadi panjangkaning Samba. Ulun ingkang bakal kinarya tameng sarta ulun ingkang bakal ngendhake kamurkaning Manikmaya. Anggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi ngaten keparenga kula nyuwun pamit madhal pasilan Bu Kulun. Narada sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur sembah nuwun Wang Adi Bu Kulun.
Koten Prayitno Semuriris Semuriris Eko Balik kekukuk sak dulito mel mel pripun to den enten apa penemban madu bronto ing ringin putih sawetawis lenggah wonten ing pecrabakan kathah para cantrik tumunten mboten kanthi kanyono-nyono lah kok sedaya para cantrik kadhawuhan wangsul dhateng sudhungipun piyambak-piyambak. Tumunten panjenengan kendelan kiwala kados mekaten menika napa to sing dipenggalih? Napa nembe mahasing asamun? Napa nembe nglampahi tapa brata upamiya mekaten? Kula tak boten matur. Kula tak trima meneng mawon mengki ndak malah nampa dukaning penemban madu bronto ing mringin putih penemban. Niat langen ing kalanggiwan adlar pandan moncar ong tinon ler kakonang surem sorot etan badang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing kendel datan mubah datan musik sang madu bronto ing ringin putih nalika semanten kaya waspana dalam kelawan sasmitaning dewa kedadak tumiyup saking dirgan mana praptaning wahyu cakranirat alika kagiyat nenggi sang begawan madu bronto wau long-long ing griya mangu-mangu-mangungkong Andhita kang nyare wangsit pindha kumbang
ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone miang kalih ing kangkung peksi mi perulu ing ngungkuli langit penemban ayo kaget ulun ingkang prapto merpeki lawan penemban madu bronto ing ringkin putih jroning penggalih kunggumun satemah kagiat kekalangan maloyo ngideri jagat Krendayana lha kok jebul ana wujuding pertapan anyar katon ing mapan ana ing ereng-ereng ing arga paduka sang penemban madu bronto ing lenggah minangka dadi pandhita ing ringin putih ingkang kawasa narik marang kawigatening wahyu cakraning rat apa ya pancen sampean penemban ingkang wis pinesti minangka dadi swarganing wahyu cakraning rat penemban Kanjeng langit kelap-lapaton lur kinsang ing risang mawe gandrung wis ngraita enggalih sang begawan madu bronto nalika semanten wis nampi sasmitaning sang wahyu cakraning rat ing batos mesem enggalih sang begawan madu bronto mulat prajaring putra ing Ndorowati nggih Raden Samba Raden Kusuma Kiratmoko Angger Samba. Paman garpa ruci. Kenging menapa nggir teko panjenengan ketingal dawah saking ngantariksa. Estripun ngaten paman. Kula kesang saking negari Ndorowati utaminipun saking kasatyan parang Garuda menika mboten kok rupyan-rupyan remen-remen nuruti dateng pikajengan kula menika mboten. Nalika semanten sampun kelampahan kula kedunungan wahyu. Nanging manipun wahyu oncat. Wahyu niku nuncat inggih kula bujung mapananganipun begawan madu bronto ing ringin putih. Kula suwun boten dipun parengaken tumunten pendhita menika badhe kula pejahi. Nanging kula malah kenging perbawa daya kekuatan kontal kaprapal paman kepasang yogya katujuh ing inu. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dateng paman kula trimi mejahi madu bronto. Nggih. Menika sanes wonangipun ingkang paman. Kula namung kadhawuhan ngupaya dening kanjeng Rama wonten pundi lenggahipun anggil. Samangke sampun pinanggih lan saking pamrayoginipun ing paman ing Garbruci monggo kula dherekaken kundur wonten garing Ndorowati sak boten-botenipun pinanggih kalian Kang Rama menawi badhe nyuwun senjata pitulung kalian Kang Rama ngaten paman inggih Dawudara. Iye. Satemene barang pun ngakang entuk dawing Nyai Prabu Puntadewa supaya ngupaya abimanyu. Nanging pun kakang kuwi uga duwe perkara. Perkarane apa? Mara midhangetno Dimas Samba uga lunga. Wah, lunga nek ndi? Samba ilang saka kasatyan parang Garuda mbuh menyang endi? Parane malah aku wis utusan Setyaki takon goleki menyang endi dununging Samba. Ewa dene tekan titik lungguhan iki kok durung katon anakku lanang parang Garuda Werkudara.
lagi dadi rasanan kok wis katon ana ngareping pun Rama. Inggih Rama, kula nyuwun pangapunten. Sesuk meneh nek lunga kuwi pamit, inggih. Nanging kesah kula menika mboten kok remen-remen Rama. Lho, ora seneng-seneng piye? Kula nampi sasmitaning dewa. Bilih kula badhe pinardawa kamulyan kula menawi kula saged gayuh wahyu. Lho. Gayuh wahyu kasinggihan. Wahyu apa? Wahyu cakraning rat, wahyu ning kanalendran. Lah terus kula nglampahi tapa wonten telenging wana nalika semanten kula pikantuk kanugrahan. Nanging wahyu oncat tumuntun kula bujung manjenenganipun Begawan Madubronto. Begawan Madubronto inggih kasinggihan mekaten. Sabanjure Begawan Madubronto kedurungan wahyu kula suwun boten dipun paringaken. Tumuntun kula badhe mejahi Begawan Madubronto. Lho kosek. Lah wong Madubronto kuwi ora luput ora kleru kok. Dadi arep tok mateni sirmu piye nek wis mati? Pikajengan kula menawi Madubronto menika pejah, wahyu oncat tertentu panjenenganipun sombo, kuwi rak karepmu. Ning durung karuan karepe sak kanugrahan ing ingaranan wahyu cakraning rat mau. Sing jeneng wong gayo wahyu kuwi kudu suci lahir batine sombo, luwe-luwe isih katabetan hawa nepsu kaya anak kulanang parang Garuda. Ing ngatasé ora kelakon gayo wahyu arep mateni sak pepadaning urip luwe sing arep tok mateni mau derajating pendhita. Lah apa ya kelakon wahyu bakal mapan ana ing angganing anak kulanang. Mulaing saking menika Rama, dinten sak mangke kula nyuwun Rama sabiyantu dateng kula. Aku tok kon bantu apa? Madubronto kapejaono Rama, lha kowe iki edan apa piye? Aku ki ratu lho. Aku ki Nalendra. Pun Rama kuwi Nalendra yen nganti pun Rama mateni Madubronto ora jeneng reget astaning Nalendra ing Ndorowati. Inggih. Niatku ora kok kepengin bantu karo anakku lanang, aku tak weruh Madubronto kaya ngopo kok ning ngedapi-dapi temen. Ing ngatasé pendhita muda kok wis entuk wahyu ning kalalindran. Monggo kula dherekaken. Ayo, ning aku ra mbelani kowe lho sapa? Inggih Rama. Kanjeng langit kelap-kelapaton lerkin saking risang mawe gandrung wolang anti krenggosan leku ngoyak wahyu tinemune ilang ana ing wujuding pertapan cilik sapa iki menika sinten putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara wigatosipun menapa rawuh wonten ing pertapan. Wahyu cakraning rat ilang tak kedhewake. Wektu dina iki manjing ana ing ringin putih mesti kowe sing ndelikke kula mboten nyingetaken. Kowe ngaku mumpung dhisik tak wenehi urip kula mboten nyingetaken Raden. Ngaku apa tak pateni iblis kowe. Anggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk guntur ketup ing sode selikur tina batobat obat lha nyatase wujuding pendhita muda wae lha kok digdayane ngetapi-tapi putu kula Lesmana Mandra Kumara sambat-sambat kontal kaprapal kendang amracundang jarine kowe sing ndelikke wahyu. Pendhita muda ngaku jenengmu sapa? Kula pun Madubronto Pukulun
Sang Bathari Durga rawuh wonten ing mapan mriki, milani karo Putu Lesmana Mandra Kumara. Tajaluk wujuding wayu cakrane ngrap. Kados pun dianggen kula badhe nyaosaken. Kula mboten mangertos kedah kados pun dianggen kula tumindak. Patobat, patobat. Tak cokot janggamu sirna marga layu kowe. Ing Ciptarsa jumangkah mula Sara Sang Begawan Madubranta nalika semanten kena daya perbawaning Sang Madubranta satemah Sang Pandya Bathari Durga ngalumbrok kenging daya asmara kapiluting daya tresna temah ngalumbrok sesedhoan ngersaning Sang Begawan Madubranta Agung Pangaksami Penemban mboten gadah niat kula badhe tak sia dhateng Maduka Penemban. Sareng kula waspaosaken jebul Penemban menika saya dangu menika ketingal bagusipun. Batobat, tobat kula menika menawi gapun cumurupi dhateng tiyang bagus menika badan kula gatel sedaya. Mila dinten samangke kula aturi nampi dhateng suwitanipun Pandya Bathari Durga watobat tobat Penemban batoban ming pendhita desa wae lha kok bagus sing etape-tape mencorong sayane kaya ngono piye piye kados menapa lega gawaning manahipun ingkang ngabdipun Pandya Bathari Durga menawi kula kepareng munggah nggahi dhateng Paduka Penemban Penemban Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring soto Kurawa gambahongke ing atase wujuding Brahmana muda mapan ning pertapan ngringin putih teko mejanani temen Pandhawa Bathari Durga kendang kapracundang kuntal kaprapal wayah ulun Lesmana Usmana uga samba Semana uga ora kewagang nanging kridaning Begawan Madubranta. Apa kira-kira Sang Pinandita kuat nadhai kekuataning dewaning para dewa ya kuwi Sang Hyang Manikmaya. Tan Prayitna Sang Hyang Pramesti Bathara Guru. Nalika semanten sugal pangandikane anantang dateng Sang Madubranta. Parandening mangke tinarbuka paningal batosipun nenggih Sang Jagat Giri Pratingkah. Den wengaken permana jati anyawang ingkang lenggah wonten ing kancing glenging Sang Madubranta. Nenggih Sang Asih Prana ing momong dateng jagating Sang Madubranta. Sigra ngalumpruk tanpa daya nyembah sedoan marang Sang Madubranta. Ical wujuding Sang Madubranta nggih Raden Abimanyu sarengan Hyang Pikulun padha wenang. Cawe-cawe perkara iki mesti kita ingkang budidaya supaya wahyu mapan nangganing samba. Ngerti ya Bathara Guru. Lamun kita nyawang Abimanyu dudu turasing Nalindra, kita kuwi kleru. Setemene Abimanyu uga turas Nalindra. Mara ta gage petungen. Abimanyu atmajaning Janaka, Janaka atmajaning Prabu Pandhu. Tegese isih ana darahing Nalindra. Yen seko biyunge utawa seko ibune Turas Nalindra Mandura kelawan Turas Nalindra Ngastina
tegese Abimanyu dudu wong loro saudon telu saurupan. Lan mugi nudrat lamun Abimanyu ingkang pinilih dening jagat matedhake wijining ratu ning nusa Jawa. Mula Kang Sangga kuwi guru Baliya marang kayiwangan. Cakraning rat wis mapan ana ing papane ingkang setemene pancen trep lan jumbo. Kala napa kang dadi gayiwaning wahyu cakraning rat. Ya kuwi mamang momong marang Traing Wita Radya. Nggih Pukulun. Moro gage ayo bareng kondur lan jeneng ulun sewawi Pukulun kula dherekaken Pukulun. Jagat. Lah. Lah kok dadi Abimanyu ingkang dadi pandhita? Inggih, Po. Nalika semanten kula nampi sasmitaning Jawata bilih kedah sesinglon wujuding Brahmana muda ingkang alampah tapa. Satemah kula mapan wonten ing pertapan Ngringin Putih. Kepara Begawan Madu Bronto. Pangestu Padukawa Prabu saha Kanjeng Rama Tuwin Rama Kyai Jodipati kula sampun pikantuk kanugrahan ingkang nami Wahyu Cakraning Rat. Inggih berkah Yukanalindran ingkang binjang sageta pinardawa kamulyanipun turas Pandhawa Kanjeng Rama. Aduh anakku cah bagus nggih. Sinuwun Garawati. Oh, ming dilo-dilo kok ngantil. Petro aku ora butuh Gojek. Oh, nggih, pun mboten napa-napa nek. Ah, terus kersanipun? Iki mau sombo tekan kene sajake kogel kagelan atine. Nek sombo kae iki ora dielekake mesti mengko ana rasa serik gething karena Abimanyu. Tak tuturane sing apik-apik. Amun sampean kula mawon. Kula mawon sing nuturi ndara sombo. Gumun aku ming bature kok dadak nganggo sampak lho. Kae piye Werkudara? Aku lagi arep takon. Takon apa? Ayo dadi Petruk sing arep ngelikke sombo, Petruk iki ora ngilu kidoke derajate apa. Lho lah iya, tak tututane kok ndak malah ora rampung-rampung. Yo. Ngaten nggih, Den. Sejatosipun ingkang dados pandhita wonten ing Ngringin Putih menika Ndara Abimanyu. Mila Ndara Samba supados ngawon. Ngawon menika kalimat dasar tembung segawon. Mudhar. Apa Mbak Agep Sombo iki ora wani njoto suweng kowe? Piye? Kowe tak kandhani ya, Ngir. Madu Bronto kuwi dudu sapa-sapa? Ning kuwi Abimanyu. Lan pinesti dening keparenging jagat yen to Abimanyu ingkang nampa wahyu kanalindran. Iya. Lah kula kowe ngalah ya. Ngalah ya Sombo. Sesuk menene arep gayu wahyu kuwi taren karo wong tuwa, dadi wong tuwa iso mbantu karo karepe anak. Inggih. Tak jaluk ngalao sesuk ana tumrune nganugrahan meneh. Ramamu ngembang sak biantu karo kowe. Inggih, inggih Rama. Wis saiki bali ning Parang Garuda. Inggih ngestaken dawuh. Kok mboten kondur?
dalan iki ora mbok dalan mboten anjek teng Ndorowati kok sajake kagol kogel kagelan atine. Pancen mesti jagat kudu ngono Petruk. Lho terus sesuk Samba bakale bali ning ana lelakone dhewe. Lakone napa? Wis. Ora sah takon ngono lah tak ditakon ngono tak digenahke. Kaya piyai dalang biyen iki lho. Raden Samba oncat sesuk perjane jaman nek ana crita Samba dadi ratu, bol ora ditanggap ya wis. Ora dadi ratu sambane ora bali-bali lho lah ya mulo rasa diomongke. Lah nggih ngoten mah iya wae. Jaluk Wahyu Cakraningra anakku direwangi topo ora kedunungan Wahyu. Wah, kurang gede prihatine. Madange jagat tuk mungup-mungup aning sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng sorating surya megalan gunung gunung